Aduh, berita akhir-akhir iki kok ngeri tenan to yo. Pejabat akeh sing padha ditangkep KPK. Jane maca apa lho, Pak? Ati serius meni. Iki lho, Bu. Lho. Berita saiki akeh kabar pejabat padha kena OTT KPK lho. Lho ini. Padahal ini lagi njabat lho. Alah. Lah kok wis kena masalah korupsi. Ya piye neh to, Pak? Ancen di pasraya amanah masyarakat ki abot. Kudu bener-bener kerja sing ikhlas, tulus, gak oleh semena-mena lek dipercaya karo masyarakat ki. Nah, mangkane kuwi to, Bu. Bapak ki dadi lurah ning desa kene iki. Ya semono uga. Kerja tulus, ikhlas supaya masyarakat ning desa kene iki padha seneng. Ya toh? Iya bener. Tapi yo kuwi Tapi apa, Pak? Don, pejabat liyane ya. Padha tuku mobil Fortuner anyar. Terus neh Pajero Sport anyar. Iya. Omahe tingkat 17. Lha dolan awake dhewe. Montor kae dolan. Wis grek panggah tak tumpaki lho. Piye teh to, Pak? Ya, masih okrek-ekrek ngono ritek ki yo hasil kerja ikhlas ngene iki. Ora enak korupsi-korupsian ya dhewe. Lah iya kuwi mangkane. Ya kan halal, Pak. Heeh. Tapi, Pak, masih yo montore suarane egrek-egrek koyo ngono ya kan. Tapi aku ora to, suarane lek egrek-egrek pas dianu. Alah, jare sapa ora egrek-egrek. Lah wong malah suarane kaya pring kudu rubuh ngono kok. Halah, masih oprek kudu rubah ya bendino panggah tok peneki ya to ya, Pak. Pak ngono protes ya wong. Aku ki lek umpama enek liyane sing tak peneki, jelas pilih liyane lho sing tak peneki. Apa? Mune apa wae? Baleno sebentar. Anu, ora maksudku kuwi lho ngomongne pring kuwi, Mang. Wis ngene, timbangane iki engko debat ae dhewe ora mbateni malah jedot aku engko malahan. Iki mengkan ngene to, aku dinteni karo pejabat pusat. Kondang budal ya timbangane kasep engko. Wis ngono ae ya, Bu. Wes, nang. Salim sik. Wes hati-hati ning omah. Assalamualaikum. Salam. Pak, Apa to, Bu? awas lo yo. Macem-macem. Ora to aman, tenang. Wis ngono ae. Hati. Ye. Lah, wong arek greget ya, telih ngono to. Pamo orang ganteng ora dadi lurah ana pangkate ono mentok tinggal lho. Astagfirullah. Jangan lupa like, komen, dan juga di-subscribe KC Entertainment. Tunggu film-film terbaru dari kami. Oke, terima kasih.